Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, alim ulama, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka mendoakan almarhum Bapak Jurahman, almarhumah Ibu Senah, almarhum Bapak Prayitno, dan haul sesepuh Manggung Sari yang saya banggakan. Bapak Ibu warga masyarakat Weleri rahimakumullah. Tuku teri bakule perawan, perawane ayu, bokonge lemu. Hai orang Weleri yang cantik dan tampan, izinkan Gus Miftah mengucapkan I love you. Sebelum dimulai, sahabat Banser, tolong Anda duduk saja. Coba, apa artinya Anda harus berdiri di situ? Yang perlu Anda ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Lenggah mawon, Kang. Alhamdulillahirabbil alamin. Malam hari ini saya bisa sowan kepada masyarakat Weleri dalam acara MPS, Majelis Pinggir Sawah. Yang panitia berhajat untuk mendoakan para sesepuh, terlebih kepada nama-nama yang tertulis di belakang itu. Bapak Ibu yang saya muliakan, iki wong iki arep ngopo meneh iki? Kowe iki lak rono ora ning kono to. Kegantengan loh. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya mau cerita bagaimana rahmat Allah sangat besar untuk Indonesia. Tanggal 30 November saya berangkat ke Mekah, ke Madinah, umroh sampai tanggal 4. Tanggal 5 saya memenuhi undangan komunitas muslim yang ada di Eropa. Saya ada pengajian di kota Den Haag, Belanda. 5 hari kemudian, tepatnya tanggal 10, saya bergerak ke kota Brussel, Belgia. Ketemu dengan teman-teman PCI NU yang ada di Brussel, Belgia. Tanggal 7 saya bergerak ke Paris, Prancis. Ada acara sama ibu-ibu pengajian di kota Paris.
Tanggal 15 saya berangkat ke Doha, Qatar, nonton final Piala Dunia. Saya mau cerita apa? Apa yang membedakan negara-negara di Eropa dengan Indonesia, Pak? Begitu saya masuk Belanda untuk yang kedua kalinya, saya ke Belanda dulu pertama tahun 2018 setelah pengajian saya di lokalisasi viral. Saya kemarin datang untuk yang kedua kalinya, memenuhi undangan komunitas muslim yang ada di Belanda. Begitu saya masuk Belanda, saya melihat di Belanda sedikit orang Islam, tapi ada nilai-nilai Islami. Bahasa lainnya apa? Saya tidak menemukan banyak orang Islam, tapi saya menemukan Islam. Jepang umpamanya, negara lain, di sana sedikit orang Islam, tapi ada Islam. Contoh, tim nasional Jepang bertanding, kalah, tapi bagaimana akhlak mereka? Mereka setelah selesai pertandingan menguti sampah. Selesai pertandingan, stadion bersih. Kenapa? Karena ada Islam walaupun tidak ada atau sedikit orang Islam. Apa perbedaannya dengan di Indonesia? Di Indonesia banyak orang Islam tapi kurang Islami. Contoh, kebersihan itu ajaran Islam, sampai dikatakan an-nadzafatu minal iman. Supporter Jepang timnya kalah, ada sampah dipungut, sehingga selesai pertandingan stadion bersih, Pak. Coba bandingkan di Weleri setelah pengajian. Banyak orang Islam tapi tidak nampak keislamannya. Kenapa? Karena banyak orang Islam yang lupa dengan nilai-nilai Islam. Saya nonton sepak bola, Pak, dulu tahun 2000 sekian di Gelora Bung Karno. Saya duduk di bawah, dari atas ada air, saya pikir hujan, ternyata apa? Supporter yang di atas kencing, Pak. Begitu ndanga, air kencing tepat di muka saya. Sopo sing nguyuh? Ketoke cangkeme cah iki mau ketoke. Nah, di situ kemudian saya mengatakan apa? Bapak Ibu, Islam itu hadir dengan dua hal. Yang pertama adalah rahmat, yang kedua adalah akhlak. Apa yang membedakan negara Indonesia dengan Jepang umpamanya? Di Jepang ada akhlak, tapi nggak ada rahmat. Sementara di Indonesia ada rahmat tapi kurang akhlak. Maka kemudian tugas pokok kita sebagai umat Islam Indonesia hari ini apa? Menghadirkan Islam yang kafah. Maka dikatakan udkhulu fisilmi kafah. Masuklah ke dalam agama Islam dengan sempurna, melebu bleng. Karena kalau masuknya separuh-separuh itu nggak enak. Betul, Bu? Kalau masuknya cuma separuh tidak enak. Nggak percaya? Silahkan tanya kepada ibu-ibu. Makanya harus sempurna. Nah, kesempurnaan Islam Bapak Ibu itu bisa dilihat dari dua hal. Satu rahmat, dua akhlak. Saya hari ini melihat mungkin sedikit negara yang dikarunia rahmatnya Allah sebagus Indonesia, Pak. Coba saya melihat Ramadan kemarin, saya penasaran. Saya pengen takbiran di Masjidil Haram malam Idul Fitri. Apakah malam Idul Fitri di Masjidil Haram lebih meriah dibandingkan Indonesia? Akhirnya tanggal 26 malam 27 saya berangkat ke Mekah Madinah. Saya landing di Madinah. Malam Jumat tepat di Madinah. Jumatan saya ngejar Jumatan di Mekah. Karena kalau di Masjid Nabawi pahalanya 1000 kali lipat, di Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Makanya mohon maaf kalau ada anak Ansor
pulang haji malah nggak pernah Jumatan. Kenapa? Karena tabungannya masih banyak. Karena Jumatan sekali di Masjidil Haram sama dengan 100.000 kali di Kendal. Saya nunggu Bu setelah sholat maghrib, takbirannya kaya ngopo wong Arab niku. Saya nunggu sampai selepas ngisa, nggak ada orang takbiran. Saya mendatangi Jabal Rahmah di Arafah. Apakah ada orang takbiran di sana? Enggak ada. Saya ke Mina, enggak ada. Di Ajisiyah, enggak ada. Coba bandingkan dengan di Kendal kalau malam takbiran. Dari satu masjid ke masjid yang lain rame. Kita yang mendengarkan takbiran sahdu, bahkan banyak yang menangis, apalagi janda anyaran. Nangis. Festival takbir di mana-mana, pawai keliling. Anak-anak kecil membunyikan petasan dan mercon di mana-mana. Itu hanya ada di Indo, termasuk pengajian. Itu nggak ada Pak yang lebih ramai dibandingkan Indonesia. Saya kemarin hari Minggu tanggal 15 saya pengajian di kota Changhua, Taiwan. 15.000 yang datang, itu semua orang Indonesia. Luar biasanya apa Pak? Dakwah di Taiwan, ketika saya ngaji 5 orang naik ke panggung. 4 orang Taiwan, 1 orang Indonesia. Dia ngomong pakai bahasa Taiwan. Ternyata apa? 4 orang Taiwan dan 1 orang Indonesia ini pengen masuk Islam. Ketemu Gus Miftah 20 menit tertarik masuk Islam. Saya bulan ini masuk tahun 2023 Januari, belum sampai sebulan sudah 10 orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah. Orang Taiwan. Saya pulang dari Prancis, cewek cantik, seksi, SDSB, semok depan, semok belakang. Saya pulang dari Prancis, saya di video call, Gus, saya pengen masuk Islam. Jadi kalau Anda di total, lebih dari 200 orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah. Itulah alasan kenapa dulu almarhum al-maghfurlah Mbah Dimyati Rois cinta sama saya. Sebelum beliau meninggal, hampir setiap hari Mbah Dimyati mirsani YouTube Gus Miftah. Ya cangkeme ngopo meneh kae. Kamu rebutan berdiri ya? Aku tahu, kamu penasaran dengan ketampananku. Monggo didahar Pak. Ciri-ciri NU. Kiai ini ngeden ngaji, jamaah ngeden nguntal panganan. Nah, ini kan. Karena orang NU itu kalau bikin pengajian pasti acaranya 2. 1 acara inti, nomor 2 acara untu. Rasai sini-sini Pak. Ini saya juga disuguh ini, ada anggur, ada apel, ada jeruk, ada manggis. Mbak-mbak kalau saya mau kasih, Anda pilih mana? Anggur atau apel? Anggur. Inilah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel, tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek lebih suka diapelin, nggak suka dianggurin. Iya. Kowe lanang yo ngono. Kalau kamu nembak cewek ditolak, kamu bilang, hati ini meyakinkanku, tapi cermin itu menyadarkanku. Nah. Kalau kamu nembak cewek itu kamu harus ingat, harus sadar 3, sadar diri, sadar posisi, dan sadar rai. Tak kandani. Nah, dulu Mbah Dim itu Pak, saya mau cerita, ngomong di Kendal ini. Beliau waktu itu meninggal hari kayak ngopo meneh ngadeg kowe iki ra urun ngatur-ngatur. Ibu-ibu lebih suka Gus Miftah duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Ya pemanasan dhisik toh bro. Saya habis kehujanan tadi pengajian di Bandungan. Kota sejuta purel. Iya.
Aku mau anyel sesulak dilone viral ning TikTok. Ana bocah cilik ning arep panggung ngene iki. Hei Gus Miftah. Ini kurang ajar toh. Anak 5 SD. Tak celuk werene ya, Bro. Tak takoni jenengmu sapa, Le? Reza. Umurmu piro? 12. Kowe kelas piro? Kelas 5 SD. Bapakmu sapa? Aku ora ngerti. Lah kok iso bapakku oke. Lah jelek kate iki. Lho, tenan. Ibumu piro? Setunggal. Bapakku lo kata. Ternyata Salome, satu lubang rame-rame. Sing kurang ajar meneh napa? Tak takoni. Cita-citamu pengen dadi apa, Le? Nabi. Kurang ajar to kuwi. Kenapa kamu pengen jadi nabi? Pengen merintah para bocil jarene. Lah ciloko. Saya bilang kalau kamu bisa menyebutkan 10 nama nabi, tak kasih uang 200.000. 1 Adam, 2 Ismail, 3 Luhut. Lah mumet das kowe iki. Nabi Luhut iki lho. Sangel. Kok geting aku. Ngono kuwi lak diluk meneh viral. Saniki napa to, Pak? Sing gampang viral iki gampang. Wong nyanyi sak lagu ya viral. Begitu sulit lupakan silit viral. Lho, sak kata lo viral. Toh, ganjel toh viral. Kamu nanya viral. Makanya saya besok punya cita-cita Mas Ansor. Aku ning alam kubur takoni karo malaikat munkar nakir. Miftah, man rabbuka? Tak jawab, kamu nanya. Nah. Iya beng cangkemmu karo malaikat. Ono meneh sing viral, Fajar sad boy. Kamu berapa bersaudara Fajar? 4. Yang paling tua siapa? Bapak. Ya viral. Saiki sing viral sapa? Bunda Korla. Ya Allah viral. Iki cah Banjar iki ngopo meneh iki? Iki Banjar karo nyambi tukang foto nyambi nyopet iki Mas. I love you full Banjar. Sawer matamu. Wow. Lagi pasang ini rada rene didik le. Malah mau nggo dhewe iki goblok cah iki. Ora sama cedhakke adepno rene. Apa dibalik aku ngurusi iki pasangin kowe ngaji ning kene ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, saya mau cerita Pak, Mbah Dim itu meninggal hari Jumat. Tanggal berapa waktu itu ya? Jadi nyuwun saya hari Kamis janjian sama saya. Saya WA-an sama Gus Alam. Gus ditunggu Abah. Mungkin jam 5 benjang jam 5 sore dinten Jumat. Itu WA sama saya hari Kamis. Posisinya Mbah Dim sedang mersani YouTube saya. Jadi Mbah Dim itu hampir setiap hari nonton YouTube-nya Gus Miftah. Kadang-kadang Gus Alam itu iseng. Isengin apa? YouTube-nya Gus Miftah diganti YouTube-nya Gus Baha. Mbah Dim kadang-kadang ngendikan apa? Ojo diganti Gus Baha. Lah kaya Gus Baha aku wis iso, kaya Gus Miftah aku ra iso. Soalnya Mbah Dim ora mungkin misuh kaya Gus Miftah. Dalu ini kalau janjian Pak, untuk ketemu besok hari Jumat. Malam saya pengajian dari Pati, karena Jumatnya saya siang itu harus ceramah di Jakarta. Saya dapat undangan dari ulang tahun Emas Hipmi. Saya harus ceramah di hadapan Bapak Presiden Jokowi. Tapi gini ku bedanya karo tong Weleri. Saya waktu itu ceramah di hadapan Presiden Jokowi 7 menit. Pulang saya dikasih amplop 150 juta. Lah ning Weleri murah dinyang. Kopi ini cangkirnya cowilik. Kopi ini adem. Sangit goblok gitu. Mbok njaluk sing panas to, Bro, pelit men. Wis isine mung separo. Secangkir wedang kopi, wis kebacut dipikir rasida dirabi. Oi, kopi panas. Endi ki wonge panitiane iki? Oh, siap. Lah kula cerita. Jam 12 malam saya turun dari panggung di Pati. Saya mau pulang ke Semarang, mau istirahat di Semarang karena paginya saya harus berangkat ke Jakarta. Jam 1:15 saya di WA. Gus, Abah, Sedo. Langsung saya menangis, saya meluncur ke Kendal. Mila jenengan persani, sing ngeduk makame Mbah Dim pertama kali sinten? Gus Miftah.
Gus Salam galau Gus niki dimakamke teng pundi? Akhirnya kita rembukan di tempat yang sekarang itu Pak. Pertimbangannya satu, supaya lebih gampang diziarahi oleh jamaah. Saya punya banyak sekian kenangan dengan Mbah Dim. Mbah Dim ini orang yang selalu membela saya. Contoh pembelaan yang paling nyata ketika Gus Miftah ceramah di gereja tahun 2021. Semua orang mencaci maki Gus Miftah, tetapi Mbah Dim membela saya. Saya ceramah di gereja, orang memaki-maki saya. Miftah kafir. Pripun Gus? Hurra masalah, sahadat meneh. Kok repot amat? Orang nyerang saya, bahkan teman-teman NU sendiri. Mbah Dim bela saya. Saya diserang gara-gara apa Pak? Gara-gara salah maca kitab. Miftah goblok. Mbah Dim bilang apa sama teman-temannya, sama santrinya, sama gus-gusnya? Miftah itu gambaran qalilum minal yakin khairum min kasirin minal ilmi wal amal. Mungkin Miftah itu ilmune titik, tapi manfaatnya oke. Buktinya apa? Sudah ratusan orang yang masuk Islam melalui Gus Miftah. Sementara orang yang merasa alim urung tahu nglebok ke wong Islam, malah gaweane ngafir-ngafir ke wong Islam. Mila kula santai mawon. Oh Miftah goblok, gobloknya payu daripada kue pinter ora payu. Iye. Santai bro. Mila bocah-bocah Ansor sing rumangsa ora ngalim, ora apa-apa le, kuwi tanda-tanda kue bakal dadi kiai. Lho faktane nduk. Mila awakmu diarani ora pinter, ora usah nesu. Hooh tenan. Kopine urung teko. Operator son iki kok kene cilik, rada gedhe titik sing madhep aku rene iki lho. Endi tukang son iki? Oi, son. Sing rene tok banter titik le, aja cilik-cilik. Kupingku kurang mantep. Oh. Kowe tukang son to kowe? Oh. Kok rupamu enggak meyakinkan. Tak dongake sonmu dadi son sing paling gede. Amin. Sak RT. Cek. Aja bengung Kang. Inilah bedanya sound system sama cewek. Sound system diragati oke kita wujute, cewek diragati entek oke diuntal kancane. Mangan meneh. Konangan. Monggo Kiai monggo. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, mila nyuwun sewu. Kula kelangan Mbah Dim niku kula nangis tenan. Panturan niku sing selalu mbelani kula niku minimal loro. Satu, Al-Maghfurlah Abah Dim Yati Rois, Al-Fadlu wal Fadilah. Nomor dua, Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Karena kebetulan saya sama istrinya Abah Lutfi Mama Salmah itu masih satu nasab. Ada nyambung di urutan keberapa. Mila kula nyeluk Mama Salmah niku kakak. Putu-putune Abah niku lak nyeluk kula niku paman. Jadi nyuwun sewu, beliau selalu membela saya. Saya ceramah di klub malam yang bela saya Habib Lutfi. Ora usah mok gagas, Miftah kuwi bengkel. Sing jenenge wong bengkel ya pakaiane nganggo kotor barang. Mila napa Pak? Mergo kula ngrumangsani kotor, kula lak mlebu lokalisasi klub malam saya selalu menggunakan kacamata hitam. Bukan untuk melindungi pandangan, supaya kalau mata saya melirik tidak kelihatan. Iya, ngono bro. Kayak besok sore ini, saya pengajian di lokalisasi Sarkem bersama 200 PSK. Oh, cocok bro. Tapi awakmu ra mungkin tak ajak. Lah kowe mlebu ora gelem metu. Iya. Soalnya sing ngaji, ayu-ayu. Kok sak metutuk ki apa isine? Ngesaki kopi. Iki lho jenenge banjer barisan Ansor Serbaguna. Termasuk Serbaguna ngesaki kopi gitu lah. Iki mau berarti kopiku mabuk kelekmu.
Pasan kok kau pina ambune kecut ki mau ngopo kono. Buno kelekmu to kan. Bapak Ibu, alhamdulillah malam hari ini kopinya Gus Miftah cap kelek. Kopi disai lho. Menjijikkan. Sangel angel. Kagem almarhum Mbah Dim Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Nah, lanjut soal cerita rahmat kali akhlak nih wow. Nah, di Indonesia rahmatnya Allah itu begitu nampak Bapak Ibu. Contoh acara-acara seperti malam hari ini. Orang tahlilan, manakipan, pengajian, maulutan, rojapan, sak piturute. Nggak ada yang lebih meriah dibandingkan Indonesia. Ini adalah bentuk rahmatnya Allah. Nah, harapan saya apa? Harapannya satu. Ketika rahmat ini begitu nampak, yang perlu kita tambahi hari ini adalah akhlaknya. Karena Islam isinya cuma dua. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sehingga kalau dua hal ini nampak di Indonesia, yakin satu saat Indonesia akan menjadi negara terbesar di dunia. Amin. Apa meneh NU? Kalau kita ngomong satu abad Nahdlatul Ulama nih. NU itu secara demografi satu-satunya ormas di dunia dengan anggota terbanyak itu Nahdlatul Ulama. Coba Pak nyuwun sewu. Survei LSI tahun 2020. Dari 87% Muslim di Indonesia, 49,8%-nya adalah Nahdlatul Ulama. Orang Indonesia itu jumlahnya berapa? 275 juta. 85%-nya Islam. Berarti wong Islam sekitar 260 juta. 49%-nya NU. Berarti orang NU itu jumlahnya berapa Pak? 125 juta. Itu baru di Indonesia. Belum yang di luar negeri. Kayak kemarin saya pengajian di Taiwan, dihadiri 11 PCI NU. Dari Taipei, Tainan, Taichung. Karena Taiwan itu mohon maaf, kotanya rata-rata depannya Tai. Negaranya Taiwan, ke ibu kotanya Taipei, ada kota Tainan, Taichung, Taimu. Artinya apa Pak? Gak ada ormas yang lebih besar dibandingkan Nahdlatul Ulama. Muhammadiyah survei LSI, jumlah warga Muhammadiyah di Indonesia hanya 4,9%. Itu artinya apa? Warga Muhammadiyah hanya sekitar 10-15%-nya orang NU. Begitu besarnya Nahdlatul Ulama. Nah, kalau rahmat dan akhlak ini mampu dimunculkan dan diwujudkan oleh orang NU, maka akan membawa perubahan yang besar untuk Indonesia. Makanya saya selalu bilang kepada sahabat-sahabat Ansor, ingat, Ansor hari ini adalah NU masa depan. Milolah gue pengen NU api, Ansor yo kudu dadi bocah sing apik, ngaji sing tenanan, ora mung gawe proposal tok. Kan kula kondo Pak, dijawab muslimat karo fatayat. Bapak NU, Ibu Mus sing banter sembongae banter tak dongake diakui dadi umatnya Mbah Hasyim Asy'ari. Sing ora bengok dadi anak buah Samsudin. Ayo. Bapak NU, Ibu Mus, Kakang Ansor Adevataya, tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa berkah. Salah. Rahmat goblok. Badokan sing mau pikir.
Tobat, tobat itu. Ulangi, ulangi. Bapak NU, Ibu Muslimah, Kakang Ansor, Ade Fatayat, tahlilan saben malam, mulai tahlilan padha nggawa salatullah salamullah ala hop. Malah kaya ledek munyuk iki lho. Melodi kaya mau wae goblok. Kewaget aku. Sorry ya Mas ya, kita berada di atas panggung yang sama tapi dengan amplop yang berbeda. Ora usah ngono kuwi, enak ngono lho. Kuwi ya ngono tukang biola. Tukang biola niku menungso sing paling pelit sak donya. Lah piye gamelane digesek dhewe dirungokke dhewe kan goblok iki lho. Alon-alon wae. Wis penyanyine lemu-lemu. Saawak kok weteng kabeh to, Nduk. Malah keteplak lho. Melodine tok kaya mau lho, Bro, pembukaan mau. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin. Niki panitia sing ajeng mumpung kota infak monggo sakniki mawon. Salatullah salamullah kota infak untuk pembangunan madrasah diniyah Nurul Kalam. Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ojo sira banget nggonmu bungah ning alam donya malaikat jurupati lirak-lirik marang sira. Malaikat jurupati lirak-lirik marang sira. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Gone nglirik malaikat arep jabut nyawa sira gone jabut angenteni dawuhe Kang Maha Mulya. Gone jabut angenteni dawuhe Kang Maha Mulya. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah.
kowe mati ra kena semoyo. Aku iki mong saderma kowe mati ra kena semoyo. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu, wis ana sing nemu. Sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga. Sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. bocah cilik diulang ngaji, sesuk yen gedhe dadi kiai, dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek sholawatan. Salatullah salamullah ala Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Ana roti dipangan pitik, ngaji ning weleri tegane cilik, tegane cilik. Apa? Tegane cilik ta? Ana roti dipangan pitik, ngaji ning weleri tegane cilik. Ana pitik ceklek sikile tegane cilik, elek rupane. Menjijikkan, cuwilik, rupanya nggak meyakinkan. Kan aku bisa keracunan. Aku arep ngombe ora tegel ya. Sing ngomong seger Gus mesti rondo. Iya. Kamu naksir sama aku ya. Gayane nutupi cangkem tak pikir isin. Bulno pamer gelang. Iya.
Sunah Rasul isi meneh. Wong kene. Ana kethek dipangan soleh, degane urung entek wis teko meneh. Sapa sing gawa? Sing ngesaki kopi. Rupane elek kaya bocah iki. Ora apa-apa le. Bocah iki lek elek biasane bojone ayu, kan. Kan rupamu elek, ta? Insyaallah bojomu remuk. Ini sing gawa degan disawer. Rene. Tak sawer santai wae. Napa niki kula sawer? Soale kula ngerti rupane kaya kotak infak. Iya. Nah, 1.000. Arep mangke apa? Oh, nggih tuku susu anakmu. Anakmu umur pira? Sewulan ya wis 200.000. Kowe ngerti ngopo jenenge kok susu? Soale jumlahe loro. Lak siji su. Ngopo niki duwite nggih tumbas susu lare kula. Soale susune mbokne arep apa dhewe. Kok geting aku. Ya, kowe ngene wae ra lunga. Mulak kopi kuntek kowe tanggung jawab. Kopi cap kelek. Jenengmu sapa, Kang? Zaki. Lah iso kumis mungkin dikerok menutuk ganteng titik. Kowe lak ngaji hadis kala ya al-khamsatu minal fitrah. Fitrah kuwi ana 5. Siji khitan sunat. Kuwi sunat ki fitrah. Cah cilik-cilik, cah kendal, larung sunat. Tak saranke, sunate ning Jepara. Bentuke ukir-ukiran. Wah. Jepara, Bro. Nomor 2, fitrah niku napa? Ngetok kuku. Ngetoki kuku. Nomor 3, mencukur kumis. Nomor 4, mencabut bulu ketiak. Jadi bojo tak jenggot sunahe diingu, Cuk. Goblok kowe. Dadi lek bojomu macul mulai turu cabuti keleke. Sunnah Rasul. Nah. Sing nomor 5, sapa jenengmu? Zaki. Apa fitrah nomor 5? Mencukur bulu kemaluan. Tapi ingat Zak, dicukur dhewe. Malah Zaki mara ning salon. Badhe napa Zaki? Badhe cukur. Cukur napa? Rebonding. Oh, tenan. Zaki iki artine suci. Kok rupamu kaya ngene. Moga-moga Zaki panjang umur. Wong sak donya mati Zaki urip dhewe. Amin ya Allah. Oh, aku milih iki wae dekane. Rupane rada apik iki soalnya. Ger cangkemmu. Angel. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya, engko tuku susu anakmu ya. Iki lho Pak, pengajian paling nyantai sak donya. Lungguh ngarep dhewe tungkae selonjorke. Ya Allah. Kaya mulus-mulus soyu. Wis tungkakmu meletek-meletek. Halah kemahayune kae lho, diangkat-angkat kaya ngono kae. Kek bojone sapa kuwi. Kula dadi kelingan syair kula nika. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing, tungkae meletek. Kuwi wis tuwek tapi kemenyek kae. Napa jenengan kagungan penyakit asam urat? Oh, kula tambani. Sing kagungan penyakit asam urat makin kondur pados gula batu.
Gulane diwenehke asame, watune nggih nutuki urate niku mah. Ambiar dengkulmu. Wes ngomong rahmat niki wau. Nah, lanjut. Sampai jam pinten pengajian nih? Jam 1. Infak 1000 ngatur-ngatur yuyu. Jal wong mbak-mbak ana kotak infak wae liwat. Dompetmu ana 100.000, 50.000, 1000. Si mok cemplungke mau 100.000 apa 1000? 1000, Kang. Ndelok munyuk kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai infake 1000. Berarti larang kiai napa munyuk? Jenengan kowe ngajeni kiai napa munyuk? Ayo. So tak kekrek tenan lho iki. Kok geting aku ngono. Aku ngaji amplop ora jelas dirampok Zaki 200.000. Ora apa-apa, rezeki anakmu. Tapi aku cerita, aku ingin ngaji ning Semarang. Ana wong tak kei dhuwit 200.000, mulih wonge setruk. Ora Zak, ora. Jadi saya, waduh. Jadi Zaki, ora urusan, yang penting susune mbokne aman. Niki ngomong rahmat niki Bapak Ibu. Kenapa kok saya yakin Indonesia ini akan besar? Lanjenengan pirsani ceramah Gus Miftah terakhir di hadapan Presiden Jokowi tanggal 10 Oktober 11 Oktober di Jakarta Convention Center, acara Forum Investor Dunia, Investor Daily Summit 2022 di hadapan Presiden, pengusaha dalam dan luar negeri. Saya bilang Pak, kalau hari ini Indonesia terancam dengan resesi global, Indonesia niku ra usah wedi. Resesi itu hanya akan berdampak kepada orang kaya, nggak akan berdampak kepada orang miskin di desa. Soalnya apa? Orang di desa itu sudah berdikari, biasa berdiri di atas kaki sendiri, uripe wis mandiri. Buktine apa? Wong desa niku pengen mangan sayur, ya sayure dhewe. Pengen mangan beras, ya berase dhewe. Pengen mangan endok, ya endoke pitik goblok. Ora berdampak, Pak. Mula wong desa niki nyantai mawon kula. Wolos, los ra rewel. Wong mau ngempit kopi 200.000 kok padahal. Nah, kenapa saya semakin yakin? Alasan kedua, selain berdikari wau. Indonesia niki negara beriman. Bukankah Al-Qur'an mengajarkan qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Katakanlah sekali-kali musibah itu tidak akan pernah menimpa kami kecuali yang telah Allah tetapkan untuk kami. Contoh masalah Covid, Bu. Tonggo kula niku, Pak. Pas awal-awal Covid nih kok. Nganggo masker double telu. Tuku nopo-nopo diumbah. Tuku buah diumbah. Tuku pecel lele diumbah. Saking medine kali Covid. 6 bulan kemudian saya dikabari, Gus bocah niko mati. Heh, kena Covid? Mboten. Matine ngenes mergo ra ndek penghasilan diamuk bojone. Dadi mati nih orang mergo Covid. Sama dengan resesi. Maka kemudian apa? Yang perlu kita lakukan hari ini adalah huwa maulana, dia Allah penolong kami. Lah wong Indonesia niku nyuwun sewu. Selama masih ada pengajian, maulutan, Isra Mi'ratan, manakiban, mujahadahan, istighosahan, berjanjenan, tibaan, Indonesia akan baik-baik saja. Amin. Saya ki mang bayangke Bapak Ibu. Wong 40 niku ngumpul ndonga bareng niku padha karo dongane wali siji. Lah wong sakmene mbane, mosok ndonga untuk Indonesia tidak satu pun dikabulkan oleh Allah. Ora mungkin. Sing teko kene ana lurah, ndi lurahe? Oh, halo Pak Lurah. Ada. Pak Lurah nganggo batik. Ketoke bar demo ning Jakarta. Njaluk perpanjangan masa jabatan 9 tahun.
Nopo men iso balekke modal. Ora. Tujuane lurah niku demo niku 9 tahun karepe meminimalisir konflik horizontal. Kuwi karepe supaya tidak terlalu cepat sehingga masyarakat terpecah-pecah gara-gara calon lurahe kalah. Alasane ngono. Wedine men modale balik aku yo ora ngerti. Alhamdulillah. Neng jenengan aja suudon karo lurah. Lurah niku sak nggon-nggon mumet ndase. Soale ben ana BLT sing dicurigai lurahe, gek-gek mung didum koncone. Fitnah toh? Padahal itu benar. Benar-benar fitnah. Mesake lurahmu ki lho. Rakyat iki suwe-suwe kaya batik tak kandhani, kakean polah. Ana BLT untuk orang miskin. Wong Weleri, wong Manggung Sari kabeh ngaku miskin. Sing duwe mobil ya ngaku miskin. BLT untuk UMKM semuanya ngaku pengusaha kecil. Melo sesuk akan ada BLT yang ketiga untuk orang gila. Delok mohon Pak Lurah, apakah wargamu ngaku edan? Gitu loh. Paling zaki, gitu loh. Ya ora apa-apa zak 200.000. Nah, selama ada pengajian ngoten niki, Indonesia akan baik-baik saja. Cuman tantangannya adalah, lah niki mulai masuk masalah tantangan. Tantangannya adalah hari ini banyak orang yang merasa tidak nyaman dengan kerukunan bangsa Indonesia. Hari ini banyak pihak-pihak yang tidak nyaman yen rakyat niku rukun. Yen umat niku rukun. Padahal nyuwun sewu, lak jenengan pengen belajar rukun niku cukup belajar saking wong ziarah kubur, saking tiang tahlilan. Deloken wong tahlilan kae. Diundang tahlilan kalau keluargane zaki umpamane. Begitu imame afdhalul dzikri fa'lam annahu, semua jamaah langsung nyaut la ilaha illallah. Walaupun mungkin di antara para jamaah ada yang bermusuhan antara satu dan yang lainnya, mesti podo moco la ilaha illallah akur. Paling sing beda mung carane ngubahke endas. Kan nek wong tahlil kan ndase ubahe beda-beda, Bu. Ana sing manduk-manduk tok afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Ana sing miring afdhalul dzikri falam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Ana nggih napa mboten? Ana sing cepete ra umum ya ana afdhalul dzikri falam annahu la illallah la illallah la illallah. Sing mantepe pol ya ana le afdhalul dzikri falam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Sing kemayu nepal ya ana afdhalul dzikri falam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah. Sapa kuwi? Mudine Manggung Sari. Kuwi nodong aku meneh. Ndelok Zak, wong kene iki infake pira to? Ya Allah, 2.000. Ambune kotang ya Allah. Jan margane Pak Lurah iki 2.000. 2.000 iki suwek-suwek kaya ngene iki lho iki. Duit apa iki? Nyong aku melu. Aku suwe-suwe ngaji ning kene bangkrut aku. Wis ngaji amplope ra jelas. Rompak rampok. Ya, tak sumbang 50 euro. Wow. Sak euro ki 16.000 berarti 800.000. Luwih akeh aku dari lurahe. Ya, kowe nyumbang ra guyu-guyu. Wis, alah paling 1.000. Wis, mulai pengajian tombok iki ya Allah, ya Allah. Mau dirampok Zaki. Saiki panitia. Wis degane cuwilik rupane elek. Napa Bu?
Lah wong jamaah kok ngajari kula ikhlas, goblok ya. Ya ngerti aku babakan ikhlas, rondo ngatur-ngatur. Wargane Pak Lurah iki janjan. Wargamu rondo lho Pak Lurah. Santet meteng. Kaya ngono ayu iki lho. Pede amat. Kalau aku nikah sama janda kan aku bisa mati duluan. Kan aku bisa keracunan. Keracunan apa? Susu kedaluarsa. Sawer sing rondo. Iki aku jane pengajian apa kok nyawer kan mau. Kuwi ya rondo kuwi. Kamu janda? Cie. Muah. Oh, kamu ingin. Muah. Ya selawatan ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Jare lagu apa kuwi cacah kuwi? Oh, Joko Tingkir. Pak Lurah kersa Joko Tingkir? Oh, ya kersa purun. Bener Pak Lurah iki. Kersa Pak Lurah purun kuwi bener. Kersa Pak Lurah kersa kuwi goblok. Soale kersa kuwi nggih ngersake wong liya. Jenengan kersa kula purun. Kalau wau MC ini rada goblok. Kiai ini sampun dugi. Kuwi kurang pas. Kuli kiai ini sampel aku ora apa-apa le. Kowe iso lah ngaturi kiai beda meneh. Kiai ini sampun rawuh goblok ora bener. Kula sowan jenengan rawuh. Kula matur jenengan ngendikan. Kula mantuk jenengan kondur. Kula maem zaki badok. Ngono lho carane. Joko Tingkir. Tarik sis. Semongko. Wow. Suarane sapa kae mau? Oh, Rondo Mburi. Ah, lemune Mbak iki jan aku dadi lemune ra omong lho. Aku dadi kelingan lho. Gentong gede oke lumute. Bokong gede oke semute. Tuku ciu sampo tole. Pak Lurah turu ketok jempole. Wargamu lho Pak Lurah. Yo selawatan. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah ala yasin ala yasin. Hop kayak ono sing ngempake HP ya wis HP-ne duripke kabeh men meriah men manggung sari meriah kuwi lampune pateni ala ora iso mati ya lurahe pateni lurahe pateni lurahe kon mateni lampune kuwi sing mburi lampu-lampu teratak lho ayo ben ketok semuanya HP-nya diangkat. Ayo kabeh diangkat HP ini. Mosok mung telu tok. Semuanya diangkat. Mriko arep pundi Kang mriko? Ono ngendi? Nah, nanti HP-nya digoyang ke ngidul dulu ya. Yo, diangkat semuanya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna Bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri ya Allah bi ahli badri ya Allah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan siapa lagi? Salatullah
Tawasalna bibi Bismillah wabiladi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil Badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desanya aman bersih terjaga, sucikan hati tetapkan iman, merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah Salatullah salamullah ala yasin Habibillah ala yasin habibillah. Tawasalna Bismillah Bilhadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil Badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Bunga cantik di dekat taman, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan. Salatullah Salamullah ala toha Rasulillah. Salatullah Salamullah ala yasin Habibillah ala yasin habibillah. Tawasalna Bismillah wa bilhadi Rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Kuwi lak kendange tok iso ora campur iki. Kendang tok. Buta ijo mangane bantal, rokok kretek, sandinge kopi, dadi jomblo rasa jual mahal, selak tuwek ora payu rabi, selak tuwek ora payu. Rapi Jomblo kuwi. Jenengan panitia. Pak sinten namine? Pak Sekdes, Pak Cari. Manggung Sari ngundang Gus Miftah. Pak Cari lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Ngapa bojone kuwi? Meh weruh matamu, meh weruh. Malah sepil go sepil. Allah. Milih bojo aro apa bojo ayu apa bojo elek? Ayo. Mulai kok sawah bablas metu. Mulai bengi ora wayahan. Paling susah duwe bojo ayu, saben bengi ra kok berkatoan. Saben bengi ra kok berkatoan. Kowe pengen ra? Tak kaya si Irpin. Ojo rupamu mesake. Ya wis aku dhewe wae. Dolan ning sawah adus ning kali. Kayu nangka digawe lemari.
Gus Miftah gagah idolane wong weleri, oke rondo sing njaluk dirabi. Akeh rondo sing njaluk dirabi. Wonge sing endi? Wonge sing iki. Oh DPR. Oh, iki mah pemilu pokok toko pengajian. Katanya mah pemilu, Pak. DPR yo ngaji. Ngaji mau pemilihan tok. Oh, Bu Nyai. Assalamualaikum Bu Nyai. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut, sayang mong dianggep Semarang kaline budhek sing disayang matane. Sangel angel. Ya rambiar. Wis ana nom yo ngono, ora usah pacaran, seneng langsung dirabi. Ibet-ibet gorengan kopi. Gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit bocah Manggung Sari, durung ijab wis wani ngeloni. Jenenge ya iku Zaki. Ha, pas lho. Ya ora apa-apa wong 200.000. Ya apike cangkeme guyune iki. Sing guyu sapa iki mau? 100.000 rene. Ya apik cangkeme. Kakek kesak. Mau kepin nih. Ya, sesuk awakmu mlebu surga ya. Cangkeme. Sesuai mulai duitku entek iki. Ora apa-apa, kiai sugih. Oh, sedekah biasa. Kamu juga ingin? Kaya aku bojomu yo. Lah, bentuk rahmate niku ana apa? Coba Anda lihat balik teng masalah pengajian niku wau. Ora ana, Pak. Negara yang begitu gampang dan mudahnya menghelat pengajian seperti Indonesia. Ora ono. Sehingga kemudian apa? Banyak pihak-pihak yang tidak senang dengan kenyamanan, kedamaian, kerukunan Indonesia. Didatangkan orang-orang dari luar untuk ngosak-ngasik, ngadu domba sesama warga Indonesia. Mila pesan kula siji, awakmu ojo gampang diadu domba wong awakmu dudu lato-lato. Awakmu ngerti lato-lato diciptakan untuk apa? Nggih nyaingi cangkeme wong wedok. Soale wong wedok lak isuk muni, awan muni, bengi muni. Mila wong lanang ning omah kudu duwe lato-lato. Dadi lak bojomu muni lato-latone mau onekke etek. Ngono Pak Lurah. Dadi bojomu saingane cangkeme karo lato-lato. Etek. Kok gondal gandul ki apa lho? Yo ora mungkin gondal gandule Zaki gedene sakmono. Mila dawuhe napa? La tadkhuluna jannata hatta tu'minu. Sekali-kali kamu tidak akan masuk surga sehingga beriman. Kula yakin sing rawuh kabeh beriman. Amin. Bahkan saya tadi melihat banyak yang pakai peci NU. Yang pakai peci NU saya doakan masuk surga. Peci ini. Wala tu'minuna hatta tahabu. Dan kamu belum dikatakan beriman sehingga memiliki rasa cinta dan kasih sayang. Lah model cintane Indonesia sakniki karo tangga teparo sesama umat niku ajeng diadu domba. Carane pripun? Mengadu sesama umat Islam. Kalau Habib Lutfi nyuwun sewu dawuh ngeten, niki dawuh Abah. Beliau mengatakan apa? Kalau pengen menghancurkan Indonesia itu gampang Pak Lurah.
gampang menghancurkan Nahdlatul Ulama. Cara menghancurkan NU pripun? Gampang, ngedu sesama kiai, ngedu sesama Habib, ngedu sesama Gus. Mila kula pesen Gus-gus kuwi kudu akur, kiai-kiai kudu akur, ojo gampang diadu-adu kelas murah kaya lato-lato. Iso lecek cangkemmu tak kandhani itu. Sapa meneh sing njaluk disawer? Sing pengen disawer ngasung. Kaya aku lurahmu Kang. Lurahe infake mung 100.000 kok. Kuwi lho, deloken lho, wong sing paling semangat sakmene mbane, bakul kopi, wirawiri wae ning ngarepe jamaah. Langsung lungguh ndekem ning ngandinge rondo lah. Ndekem kok ya milih to Kang kowe iki. Ya, engko tak sawer bar subuh. Niki gampang, cara menghancurkan Indonesia menurut Abah Lutfi dengan cara menghancurkan Nahdlatul Ulama. Mila wong NU kudu kompak. Jangan gampang diadu. Kula sering matur ngeten lho Pak. Wali Songo ki cah ansor ya delok. Kuwi kondang sektine, kondang hebate, kondang ampuhe, kondang alime. Apa-apa berjamaah. Contone gawe masjid Demak. Masjid Demak niku proyeke sinten? Kanjeng Sunan Kalijaga. Tapi jenengan pirsa, 4 tiang yang ada di Masjid Demak itu sumbangan 4 orang. Lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Kok malah pamer toh? Copot senau. Mau juga tak ajar kowe. Muga-muga ketinggalan. Ya tak nggo meneh. Pengajian amplope tipis kelangan berlian aku. Wih larang bro, padake mudine Manggung Sari. Seiko. Mboten, kula niku lak nganggo barang apik niku sak janjane. Mergo kula niku lak teng Jakarta niku lak ngajine karo kalangan pejabat artis. Dadi Kiai NU ki kudu ana maneka warna. Ana kiai sing ngurusi wong desa-desa, sarunge nglinting, ngambune kelembak menyan. Ya kaya kelasé mudine Manggung Sari niki. Ya ana Kiai NU sing ngurusi para artis, pejabat, selebritis dan lain-lain. Niku kaya Gus Miftah. Mila bocah-bocah Ansor kudu paham, biyen cacah awakmu ki lucu cah. Raffi Ahmad ngaji karo aku. Bocah-bocah dong kritik aku, alah Miftah sok ngartis. Begitu Raffi Ahmad ngaji kalau Khalid Basalamah bingung. Gobloknya bocah-bocah. Kula ngaji karo kanca-kanca artis dilokke sok ngartis. Begitu bocah-bocah artis melu Wahabi awakmu bingung. Lah wong yo nyatane Kiai NU ki sing ditampa ning kalangan artis kuwi jarang. Delalah aku ditakdir karo Gusti Allah iso ngaji karo kanca-kanca artis. Ngono kuwi yo ora didukung le, malah dielek-elek. Sakniki kula ora urusan. Kula gawe pengajian dhewe karo Mas Gilang Juragan 99 niku teng Tower MS Glow, wong aku brand ambassador MS Glow. Mila aku glowing ra kaya raine Zaki. Ayo mbak-mbak saniki milih pundi? Lak golek bojo, pilih sing good rekening apa good looking? Oh, good rekening, wong wedok dilawan. Perempuan tuh hatinya seperti rekening bank. Maksudnya apa? Enggak mungkin berbunga kalau enggak ada saldonya. Iya. Akhirnya kula gawe pengajian dhewe saniki ora tak gagas. Biyen kula pengen nglibatke kader-kader NU. Ayo. Kelemahan kita itu satu, Pak. Kiai NU. Kula mbiyen tau matur kali Mbah Dim. Bah, kelemahan awake dhewe niku setunggal. Apa le? Wong NU kiai-kiai NU ki selane siji, selalu saja berebut ikan yang sama di kolam yang sama. Lah iwake gedhe ra apa-apa le, paus, hiu, lah mung cetul, teri, wader. Saya lompat. Wes sing wong NU urusana, umpama kula niku ora ngaji ning kanca-kanca NU nggih kiai-kiai lain, kula seneng. Tapi kula niku gelem mirawiri napa? Soale dawe Abah Lutfi ki napa? Le urusana wong NU secara kultural. Mbah Dim niku seneng kalih kula napa Pak gara-gara nih?
Mergo Mbah Dim niku nate cerita, mbiyen jaman tahun 50 swidak kuwi ana Kiai Blitar namanya Syekh Yusuf Yasin. Kalau Lailatul Ijtimah iso ngumpulke wong ribuan orang. Lah Mbah Dim niku dawuh, kuwi mbiyen Mbah Yasin mung iso ning tanah Jawa. Saiki awake dhewe wong NU duwe Gus Miftah. Lah pengajian ning Sumatera, ning Kalimantan, ning Sulawesi sing teko wong ewon bahkan puluhan ribu orang. Yo ayo disukuk ning nyatane ora, Pak. Malah Kiai NU sakniki kuwatah model-modele awake dhewe niku sing kelase kaya wasit sepak bola. Napa niku? Lari ke sana kemari mencari kesalahan orang lain. Sing paling kadang men apa? Wong Indonesia niku kaya wasit tinju. Ana wong rangkulan dipisah, wong antem-anteman dijarke kan goblok Zak. Mula kula suwun tenan iki, ayo dari Kendal awake dhewe duwe wali kaya Mbah Dim. NU kudu bersatu. Setuju? Masjid Demak niku tiange papat, niku urunane wong papat. Siji, sumbangsihnya Sunan Ampel. Loro, Sunan Gunung Jati. Telu, Sunan Bonang. Tiang keempat, saka tatal dari Kanjeng Sunan Kali. Lah wali mawon iso akur kok mosok awake dhewe ra iso akur, Bro. Mila kula kandha, sehebat-hebatnya Superman kalah sama super team. Superman kuwi goblok, awake gede, bajune es. Luwih goblok meneh nganggo sempak ning jaba. Jajal bayangke Pak Carek nganggo sempak ning jaba. Yo kewer-kewer. Loh, kula iki saking cintane kali NU, Pak. Saya nggak mau NU itu betul-betul dibenturkan. Soalnya nopo? NU itu garda terdepan untuk mempertahankan negara kesatuan Republik Indo. Kami cinta tanah air. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. wal ali wal ashabi man قد وحد wal ali والأصحاب من قد وحد. Perolehan infak malam hari ini 50 euro plus 8.823.400 rupiah. Pertanyaanku, sing infake 400 ki sapa? Kok ono 400 iki lho? Ternyata ono tulisannya yang 400 Zaki. Yalah. €50 ki 800.000 berarti 9.600.000. Alhamdulillah. Ya nggih kowe Zak. Lumayan Zak gantine kopi. Nyo rondone tak kai jeruk kae. Pinter nangkape. Ketoke mantan copet ya. Kowe njaluk. HP. Oh, kono yang njaluk rondone kae ya. Apa? Larutan. Kopi. Nyuntak raimu. Anggur. Nyo dibagi. Nyo neh kae. Nyo.
Wis entek kabeh. Nyah nyoh. Saben malam Jumat ahli kubur. Dangdut ki mau pas Joko Tingkir terakhir ki mau goblok iki saiki. Melodi. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan soli Salim daiman alal badan soli wa salim iman alal badan wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wahada kebacut temenan ger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam bakal taring kesi donyaku sing isih ana sholli wa salim iman ala mada sholli wa salim iman alal badan walali wal ashabi man qad wa'ada wal ali ashab biman qad wahada sallu ala nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Wong-wong Wahabi niku tujuannya mlebu Indonesia napa umpamane? Mulai ngelek-ngelek amaliae wong NU. Contohnya bab ziarah kubur. Oh, kuwi ora ono dasare, ora ono dalile. Ini wae, men jenengan yakin dadi wong NU. Tak wacake dalil siji, bar iki rampung pengajian wis jam 12:30. Kan aku capek. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Kulis salam ala ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullahul mustaqdimina minna wal mustakhirin wa inna insyaallah bikum lahikun. Apa kata Nabi? Ucapkanlah assalamualaikum wahai penghuni kubur, wahai ahlad diyar atau ahlal kubur, minal mu'minin dari golongan orang beriman, wal muslimin dan golongan orang-orang Islam. Gus, nopo ahli kubur nikola ono sing ngucapke salam krungu? Krungu. Dijawab Gus, dijawab. Kok kula mboten krungu jawabane Gus? Lak krungu, Zaki mlayu. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam Zaki. Modar melayu malan. Tak cepat-cepatke meneh. Sing biasa takoke napa mawon Kang? Sing biasane ditakoke soal yasinan niku napa? Maca Yasin. Iki. Wa yustahabbu ayyuqra'a indahu syai'um minal Qur'an. Wa in khatamul Qur'an indahu kana hasanan. Disunahkan membaca ayat-ayat Al-Qur'an kepada mayit, dan jika sampai khatam Al-Qur'an maka akan lebih baik. Mila tradisine pondok-pondoknya biasanya apa le? Khotaman Quran semaan dari pagi sampai sore. Kuwi ya ana dalile. Lah, wong-wong ekspor Wahabi sing mlebu teng Indonesia niku nyuwun sewu. Piye carane wong NU mulai digawe ragu karo amalan-amalan yang sudah berlangsung sekian lama. Harapannya apa? Amalane wong NU lama-lama menjadi hilang.
Bahasa-bahasane napa yang dibuat? Tahlil entuk, tahlilan ra entuk, yasin entuk, yasinan ra entuk, sholawat entuk, sholawatan. Awakmu iso bedake sholawat karo sholawatan. Sholawat kuwi durung diwaca, lak wis diwaca jenenge sholawatan. Yasin kuwi urung diwaca, lak wis diwaca jenenge yasinan. Katok kuwi rong dinggo, lak wis dinggo jenenge katokan. Kotang kuwi rong dinggo, lak wis dienggo jenenge. Mosok ra entuk ya gondal gandul. Nih, sing soal khusus Yasin rungokne iki. An Sayyidina Maqal bin Yasar radhiyallahu an, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Yasin qalbul Quran. Surat Yasin kuwi atine Quran. Kowe ndek ati apa ora? Ketoke si Zaki kaya pohon pisang. Punya jantung tapi nggak punya hati. Iya. Saya pesan kepada para jomblo, cintailah pasanganmu cukup dengan menggunakan hati. Jangan sepenuh jiwa. Kenapa? Karena kalau kamu putus dari pasanganmu cukup sakit hati, tidak sampai sakit. Kamu tahu bedanya jeruk ini sama Mbak Janda itu? Nah, bedanya satu. Jeruk mengandung vitamin C, janda mengandung anaknya Zaki. Iya. Apa dok? Ya, karena memang hidup ini indah bila disertai dengan janda dan tawa. Oh, wis ganti toh. Zak, kalau ada si orang sini nikah dengan janda top, tidak ada malam pertama, adanya malam terusan. Wis tahu. Ibarat numpak jaran ra perlu ngajari, melayu dhewe. Yasin qalbul Quran, Yasin kuwi atine Quran. La yaqra'uha rajulun yuridullah wa daral akhirah illa ghafarallahu lahu. Tidaklah seorang laki-laki membaca diniatkan karena Allah dan akhirat kecuali Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Dadi nyuwun sewu, dalu menika macake Yasin kagem sing sedo niku kali para sepuh. Semua yang hadir dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Kita doakan Pak Lurah masuk surga pertama kali. Amin. Berangkat setelah pengajian. Ojo Pak Lurah, ojo Pak Lurah. Kemudian apa dawuh Kanjeng Nabi? Iqra'uha, bacakanlah surat Yasin ala mautakum kepada orang yang mati di antara kamu. Ayo, wis ora usah ragu dadi wong NU. Kabeh ana dalile. Kula takon, mantep mboten dadi wong NU? Mila kula pesen terakhir kalian mbak-mbak niku sing duwe anak cilik kaya Zaki sesuk iki, anakmu aja mau ajari lagu balonku ada 5. Kuwi lagu sing rusak wong NU. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda, dan biru. Meletus balon hijau. Pertanyaanku, ngopo sing bledos balon hijau? Hijau kuwi warnane NU. Mila wong NU kon nakur angel soale balone bledos. Ketemu jawabannya Pak Sani. Siapa sing salah? Guru TK. Enten guru TK teng mriki. Senajan to mbiyen guru kula pesen, "Leh kowe lak rabi golek guru TK." Lho ngopo, Bah? Kiai, soale kowe lak rabi guru TK penak mlebu kamar bojomu mesti langsung takon, "Papa, masih ingat pelajaran kemarin?" Iya. Jawaban le, "Lupa Mama." Ulangi lagi. Iya, ngono ta. Aku pesen le ya, anakmu ku senajan to mau tambahi susu kaleng, kudu mau susoni mbokmu 2 tahun. Mbokne kudu nyusoni anake 2 tahun. Kuwi dawuhe Al-Qur'an. Bu nggih, wal walidatu yurdina auladahunna haulaini. Kamilaini liman aroda ayutimar rodoah. Dadi nyusoni anak niku 2 tahun. Bukti hebatnya ASI niku Imam Syafi'i. Umur 5 tahun wis apal Quran. Mergo mbokne menehi ASI 2 tahun.
Piye-piye Zak, ASI kuwi luwih apik daripada susu sapi. Soalnya ASI kuwi praktis, ekonomis, demokratis dan dilindungi badan hukum. ASI itu praktis, kemasannya bisa dibawa kemana-mana. Nggih tandur, nggih pengajian, ning pasar, arisan, iso. ASI kuwi ekonomis, kemasannya tidak gampang pecah. Kan rono ASI penyok, rono. ASI kuwi demokratis, iso dienggo anake, iso dienggo bapak nih. Iya. Dan yang jelas ASI dilindungi badan hukum BH. Kenapa? Supaya tidak gampang disentuh oleh orang lain. Milo susune sapi ke gampang dicekel karo uwong karena tidak dilindungi badan hukum. Kan rono sapi behanan. Iya. Cari bayangke ciye. Kalau dilokke manuke cilik. Paling isine mung kaya pentil Pak Cari. Yang sabar Pak Cari. Pak ngene Zaki bojone jenenge Bu Zaki. Pak Cari bojone jenenge Burik. Wis tak terangke masalah tahlil, tak terangke masalah persatuan, mun jam 1:30 pengajian sampun paripurna. Wis duitku dirampok karo panitia, karo Zaki, entek-entekan iki pokoke wis. Wis ra apa. Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Iya. Ngono Bu DPR ya ngaji terus. Kiai mung dianggap kaya dong salam kaya laos. Larep masak sayur digoleki dhisik dhewe, sayure mateng diguwak dhisik dhewe. Larepe nyalon sowan kiai begitu dadi lali karo kiai. Kan danjo. Tapi saya bangga sama Pak Lurah. DKI Garuda Pancasila. Oh, tepuk tangan untuk Manggung Sari. Apik nih. Kan Pak Lurah. Jos, kuwi idene carike. Halah ora mungkin, ora mungkin. Oh, idene Pak Cari. Nah, makasih Pak Cari. Anakmu cilik. Sawer. Pak Cari, Pak Lurah tak kandhani. Masa jabatan diperpanjang ora apa-apa, aku ya setuju sebagai rakyat cilik. Tapi pesanku siji, kula iki bolak-balik ketemu kepala desa niku nyuwun sewu. Niki tak kandhani mergo kula sayang kalian jenengan. Sanggon-gon lurah niku urusan karo polisi biasane dosane mung siji, nguntal dana desa. Mila kula pesen Manggung Sari aja nganti nguntal dana desa. Dongake lurahe slamet, amin Allahumma. Kewan sing mangan tanduran ning sawah jenenge bajing, tapi kok nganti ana lurah mangan dana desa jenenge Pajeng pilihan malih, Pak Lurah mun rampung. Oh sedo, niki PJ. Oh jenengan nyalon. Oh garwane. Oh kamu janda juga toh ya. Rondo tok Pak Lurah. Aku lak nyawer rondo, kuwi dadi fitnah. Kuwi antara sawer apa mas kawin? Iya. Kan ora mungkin kalau aku orang tua-tua ngono. Karena aku keracunan. Lah kae fatayat, lak Bu Lurah iki muslimat. Ora usah ndelok seragame, cukup sangka ambune. Sego berkat rasane nikmat, sego gandum sayure asem. Beda fatayat karo muslimat, fatayat parfum muslimat balsem. Lah iki. Paling fresh care. Alah Bulgari sok engko. Ya, ndonga. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma rzuqna bi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah.
Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya masyarakat Manggungsari matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.